Bismillahirrahmanirrahim. Wong-wong Quran, wong sing paling gak tersinggung ketika disakiti makhluk yang lain. Mergo yarul kulla yujruna af'ala. Mergo ngerti kabeh Allah Ta'ala sing gerakno mereka. Dadi delok wong makhluk-makhluk gaib niki kabeh sing gerakno iku pangeran. Kalau nak ning kamar, takok ibu Joko larangku. Orang paling ceria itu saya. Saya itu di kamar misalnya cokot nyamuk, apa merengut rawani. Rawani ku, lha aku ditingali Allah ning kerajaane Allah bumi dikai oksigen dikai kok gak ngregani sing. Iku ora kudu depan ning kamar isin. Jajal misalnya kita kayak mobil gratis, buat tumpaki papo, terus merenggut kan yang orang ngergani sing kere. Kulon sering ngandani santri-santri. Mbah pira kadare pokoknya tahu. Kowe iku subuh ra kodok mergo wedi Allah. Wis kadang-kadang wedi kiai lah, tapi latih kadang-kadang wedi Allah. Coba kowe ngene kan ngaji ngilangi bodoh. Pancen Allah iku kepengin wong iku kelangan bodoh. Ya. Memang perintah Allah ngilangi bodoh. Kadang kita ini lucu kan. Kita punya keluarga yang normal kan, kakak be adik ra cocok, wong tua be anak. Nek mati ae ra usah ngomong, aku delok wong liya kok harmonis be bojo. Maksude padha kabeh donya. Maksudnya ketika kita konflik ambek adik, ambek kakak, ambek dulur, ambek keluarga, orang lain juga sama. Kali ngaji Jalalain dosamu coblok sebuah gini. Wis tak yakin hakul yakin. Iku sirine kena apa tolabul ilmi iso ngguguro dosa. Paling ndak dengan tolabul ilmi kowe nganggep iman yakin nak mastermu Allah wa Rasul. Iku minimal ya. Ya minimal kayak ngaji nganggep mastermu Allah wa Rasul. Khairan. Tapi nak cara kula ya enggak usah urusan akhirat masih ning donya lah udah sampai kamu katanya mencintai diri Anda kemudian Anda lupa diri Anda. Jadi ruwet kan? Mulane dawuh ulama ya man arafa nafsahu arafa atau man arafa rabbahu arafa nafsu iso diwolak-walik. Kowe nak kenal pangeran akhirnya kenal awakmu. Atau kowe kenal awakmu, nak kowe iku trimo makhluk, mudabbar, musakhkhar, ya kowe kenal pangeran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ada banyak tafsir yang kita itu tidak harus ikut, bukan karena kita sombong, karena memang tidak mengikat, nama? Tidak mengikat. Saya ulang lagi ya. Jadi ada banyak tafsir yang kita ini tidak harus ikut, bukan karena kita sombong, tapi memang itu tidak mengikat. Kan Allah menghentikan gini ya, kamu orang mukmin, ya kamu orang mukmin. Kayak Sayyidina Umar kan tegas, paham ya? Kebanyak yang tegas. Iku luwih diwedeni wong munafik tinimbang Allah. Mergo wong munafik ora pati percaya anane Allah. Dadi luwih wedi jotos iku Umar timbang Allah. Dong nggih. Lah nak li takhiri adzabi berarti kan nak Allah nyiksane kan engko. Berarti ejek percaya Allah. Nah, makanya saya bilang li takhiri adzabi itu tidak mengikat. Oh, nggih. Paham aku lebih aku sinauku tenanan maksudnya sinauku ya kita pakai paham dong ya. Nah melani kono cerita semua sing ngaji aku ning bab iki aja seliyane ra nut ora mari mulya menurut kowe orang efek tapi iki mau cerita ning bab iki sing latihan-latihan nyai terutama kecuali makom wis makom ikhlas itu era ngarah. Ono kiai ku latihan nyai, wis kok kowe yang latihan nyai. Nah aku kan bapakku wis kiai wis. Ora debutan apa? Ora debutan. Ya ben beda kayaknya. Nah pikirku kan kiai debutan. Bersamaan ya, mulhak ya. Ono iki kisah nyata ya, ono kiai sing wis asli. Gak kaleng-kaleng asli. Mbah Bae kiai tenan. Alime terjaga Mas Surabaya tok kiai terus dene alime ra dijogo malah digus iku ya padha iku. Masalah iku no. Maksudnya ya alim, Mbah Bae ya alim ya waras, ora seneng dhuwit ya waras ya ora adil. Agama normal kabeh, etika iku standar. Ya muni syarat. Duwe kiai anyaran, boyong Mas. Wah, mbek santrine kok orang era karuan. Subuh diobrak iku orang era karuan. Paling mondok yang ini ki subuh itu diobraki ngene-ngene. Padahal kiai iki disen pondok sering kodok bodoh iki. Kok guire fasel. Ana apa kok guire fasel? Kayak iki kisah nyata ya. Terus walhasil lala kiai sing ikhlas iki sing alim alama sing asli yo. Asli maksudnya ya babai alim, dekne ya alim terus gak ada agama normal. Nak mulang ya seneng dibang untuk duit 1 miliar itu seneng mulang. Go mulang pahalane swarga, duit 1 miliar itu rawan masalah.
Kiai tenan kan, jadi yo asli lah pokoknya. Lha kula niku kok ide sak miliar, tapi iso mulang Jalalain, milih mulang Jalalain. Yo seneng ae seneng. Duit mari fitnah, mulang mari swarga. Mosok swarga mek duit menang duit. Pikirane kiye waras. Kan cerita wong waras, no cerita. Cerita wong waras. Iki cerita wong apik-apik. Cerita kok tiru ya oleh cerita wong waras. Singkat cerita Mas, iki terus iki nyata ya. Kiai iki alim banget ya hafal Quran alim. Terus santrine niku nek ana kiai niku mlayu wedine, Pak. Subuh wedi. Nek ana adzan iku turu tenang, nek adzan iku tenang. Nek ana kiai niku mlayu. Kiai ini bangga mergo santrine wedi dekne nurut. Nurut subuh mergo wedi kiai ini. Nek ana adzan. Bareng wis bangga sukses dadi kiai dadi subuh. Ngomong mbek kiai sing asli sing original, sing wedi pangeran. Cung misale contohnya aja tuh hacung ngono. Cung. Santrimu kok aja warai munafik le. Ya wedi kok ambek Allah aja wedi kiai. Mesti kiai ngono-ngono iku ya makhluk. Bocah kok mbok warai wedi kuwe sing makhluk. Krungu Allah tenang kok krungu kiai ini wedi. Dadi mereka santrine digugah, ono adzan tenang, bareng ono kiai war. Asline, Cung. Bocah kok coba latih wedi makhluk tinimbang Allah. Bocah coba latih la antum asyaddu rahbatan fi sudurihim minallah. Terus jare kiai sing latihan. Dereng tok iku maksudnya gak paham. Maksudnya jenengan sepundi lho. Dididik apik kok malah kiai takoki maksudnya jenengan. Contoh kita maksud. Nah sing kiai asli mesti langsung paham. Mulane Imam Saroni iki cerita wong apik. Kira sak tersinggung. Imam Saroni. Nek ana santri ra nurut tuh seneng ra keru. Tapi orang ngani maksiat, pokoke ra nurut tuh seneng ra keru. Misale undang Fif gak morot, seneng pol. Sor gak morot seneng. Ha tuh gak morot seneng. Tapi gak maksiat. Ditakoki lha jenenge kiai santri murah nurut kok seneng. Rai-raiku, maksudnya rai-rai telu. Iku sering kodok. Aku seneng ambek pangeran nurut aja sampe ana wong ra nurut pangeran ambek aku luweh nurut. Wong apik cerita. Dadi wedi nek wedi hisab. Dong ya. Iki cerita kiai tenan, no. Sing gak tenan. Seneng nek nurut santri nurut. Aku roh cacaiku wingi ku kodok. Jadi dikongkon pangeran ora nurut. Lah saiki tak celah nurut alhamdulillah aku ora luweh diwedeni timbang pangeran. Lha iki cerita kiai. Gak wis ta, nek ora kiai asli memahami iki kangelan. Butuh keaslian, no. Pakai sok asli bisa. Jadi yo ono cerita wong apik nganti ngono iku yo ono. Mergo wong munafik ku luwih wedi wong mukmin kaya Umar timbang wedi Allah. Mergo cara dekne Allah ku gak nyata, sing nyata jotosane Umar iki ngono. Gampangane ngono. Dong ya, Pak? Kok angel menerangno kok. Lah iki jenenge la antum asyaddu rahbatan fi sudurihim minallah. Lah mulane sakjane nek masalah niku anut Mbah Mun, sakjane ora perlu ditafsiri ditakhiri adabi. Lah nek ngono ora berarti jek yakin wujudul adab, meskipun muakhir rak jek yakin wujudul adab. Dong nggih. Padahal maksudnya pokoknya wong munafik luwih wedi Umar timbang Allah, mergo Allah ora mesti nyata. Iso wae wong munafik hakikat ateis kan? Nah Umar kan nyata, jotosane ya lara ngono lho. Kok angel temen nerangno kowe. Ya clear ya. Lah padha. Kiai nak mabuk lara lho. Lah nak kodok subuh ora konangan kiai, konangan Allah kan aman. Tapi nak santri orang nganti yakini Allah gak ono. Nak Allah ku gampang jebur. Nak santri apik. Atok konangan Allah cah. Apian. Nak konangan Pak Yai dianjuti. Pemene keamanan no. Iki saumah mbek kiai tok kodok. Parah.
Kok nempel. Sak omah berduaan mbek bapak iso kodo nek. Wis parah meneh. Ngono bapak tenang, tak koyo wonge. Tenang, tenang. Bapak tenang, mergo bapak ilmune mau kiai tenan bapak iku. Lah kok ambek aku, ambek pangerane ora. Dadi tenang. Maksudnya niki cerita, jadi kiai ku ya repot. Kulo niku nak ra dines syariat yo sawangane cara syariat kiai kan kudu tegas ngerti. Tapi dines menabrak hakikat. Iku wong-wong sing ambek pangerane biasa-biasa wae kok ambek aku hormat. Kowe ora rasane dadi kiai tenan kan. Pak kowe agak ora rasane dadi kiai tenan. Dadi kiai tenan opo nuntut teman-teman ora iso mergo hadal makhluk. Iku biasa asawaha wa rasulullah. Kok mbok tuntut taat kowe sing trimo kiai. Aku yakin sing ra kiai tenan bingung. Nah sing kiai tenan langsung tok langsung wae. Karena konstitusinya sama. Biar ora rasane dadi kiai tenan nggo. Mulane sekali-kali jajal sak jam ya dadi kiai tenan. Paten. Kaya iki lho sapa Wali wa Syatibi sing aran kira Asapah. Imam sinten Syatibi. Kuwi nak nyifati wong Quran, sing sapa Mas ora wong Quran sing sapa ya ora ero. Ulul birri wat tuqa, wong Quran iku ulul birri wat tuqa. Terus dekne andani wong Quran wong sing paling gak tersinggung ketika disakiti makhluk yang lain. Mergo yarul kulla yujruna af'ala. Mergo ngerti kabeh Allah Ta'ala sing gerakno mereka. Dadi delok wong makhluk-makhluk gaib niki kabeh sing gerakno iku pangeran. Jadi ape manggil piye wong kabeh ku Baris kiai tenan. Terus keunikan Imam Saroni sing kedua iku nak dongane ra mandi senenge ra karuan. Tak kok iki nek apa jenengan dongane padahal tak ndonga Mas ning multazam ndekne wis wali, stop lah dongane ra mesti sumen. Aku seneng Allah tetep pangeran. Yaiku ya faluma ya. Seneng aku di pangeran sing ra kena diintervensi, sing ra kena dirayu sing. Nggih Gusti, monggo mawon nek niku sifat dasare pangeran ya falu. Monggo nderek mawon. Wani iki. Jadi wali ku macam-macam. Ana wali tenan, ana wali ngene-ngene iki wali murid, wali. Dadi mergo piye-piye di antara kesalahane wong munafik la antum asyaddu rahbatan fi sudurihim minallah. Jadi gamane ya khaufunal makhluq wala ya khaufuna Allah. Iki kowe kiai didik wong wedi kowe ora wedi Allah. Lha iku piye? Terkipe iku piye? Iki aku cerita, ora usah mbok praktekno, mbok cerita. Mbok cerita. Lah kecuali kowe kiai yo wis jamek benal haqiqah wa syariah. Mesti syariate yo mlaku, hakikate. Tapi ngono iku jenenge ngaku-ngaku. Ya, dadi kaya nak ngrasa al jamek benal syariah wal haqiqah. Ngono iku jenenge ngaku. Ya, jadi nak muni kangen Ka'bah kok gak golek badi. Iku ya kangen ya kangen arantuk ya mbok sih. Ya nyebarno agama nyebarno rantuk ya mbok sih, mbok sih. Lah nek entuk jarene fid dunya hasanah. Jarene lho. Hitungane piye? Hitungane piye? Ya nggak tak warai ya, jadi kiai kadang-kadang mbok pirang menit, mbok pirang detik ilmu hakikat itu lakon. Ojo suwe-suwe ora bakat apa? Wong ora. Lha iki tak warai nih, sing ngapal-apal Quran tak warai. Bapak itu didhawuhi badolan. Kulo cek eling terus. Nur kena ben semaan ikhlas. Wis antuk sangul lah, untuk sarapan lah. Kowe biasa deres. Cuma saiki genti deres ning omahe wong. Mesti eling santri-santrine bapak ngene. Dadi kena takoki pangeran. Lah wingi ra tau deres kok bareng diundang semaan kok deres. Ana apa? Lah tapi nek wis biasa deres ning omah istiqomah. Kula ning omah nggih deres Gusti, cuma niki ganti nggon. Dong ya. Awet-awet mesti tersinggung ya.
Lha iku dhewe bapak, lho yakin ya? Lho seksine akeh ya? Oh seksine akeh. Lho aku anaknya asli ya, ngerti ya? Ngalenggon. Lho kula nak ning kamar, takok ibu bojo kula anakku. Orang paling ceria itu saya. Saya tuh di kamar misalnya cokot nyamuk, apa merengut rawani. Rawani iku lho aku ditingali Allah ning kerajaane Allah bumi dikai oksigen dikai kok kok gak ngregani sing iku ora kudu depan ning kamar isin. Jajal misalnya kita kayak mobil gratis buat tumpaki papo terus merenggut kan yo ora ngregani sing kere dikai kok merengut. Lah yo bumi gratis apa gratis. Merang, ngono yo isin tenan. Masuk aku ning jero kamar isin. Ora kok ceria pas pidato apa iku. Penampilan jenenge. Tiang kedah kathah syukur bareng dibuka sini lho. Opo iku. Saya konsol gitu. Yang bakat kiai langsung atine mesti. Jadi anggere sing ati kiai gak kaleng-kaleng orang lagi mesti klek. Ora. Kowe ning kamar wis gak ono wong lah Mas. Cokot nyamuk terus merenggut jajal. Allah yang duru ilaika. Allah koyo kok ora isin ning kerajaane Allah dikakeki karek nganggo kok. Ya bar nyablek iki guyu. Ya pasti guyu nyamuk ora ngaji talim. Nyokot wong fase kakek ojo nyokot. Dibeli di abu Peter Mas. Mendut barokah. Wah, ya nyorot nak ngono ya. Ya nyorot. Ya sementing ojo sampai kita ngalami la antum asyaddu rahbatan fi suturihim. Iswae dilatih mbuh pira kadare. Mulane kula sering ngandani santri-santri. Mbuh pira kadare pokoke tahu kowe iku subuh ra kodok mergo wedi Allah. Wis kadang-kadang wedi ki ilah tapi latih kadang-kadang wedi Allah. Juga kowe ngene kan ngaji ngilangi bodoh. Pancen Allah iku kepengin wong iku kelangan bodoh. Ya. Memang perintah Allah ngilangi bodoh. Wis eling Allah. Aja men eling wedi nang omah terus ngaji. Mosok sing gerakno ngaji mergo wedi makhluk ning omah. Ngerti ngajine setengah 12 wisuk wis ning kene. Sementing ora ning omah ngono. Aduh. Memang ning omah ono sapa? Pendelian. Ya, jadi termasuk sifat yang munafik la antum asyaddu rahbatan fi suturihim minallah. Lah iku makome kiai-kiai sing kadang-kadang ngiling-ilingan wong hakikat. Ojo kandhani santri ojo amuk ben sak sadar-sadare dhewe. Maksudnya ben sak sadar-sadare ben Allah itu al-ba'its, semuanya digerakkan oleh hukmu oleh Allah bukan. Tapi kayak ora usah ngono makome ora ngono. Ora usah sok-sokan terus kok mulai tuh sok-sokan hakikat. Podoke bubar kowe ra keramat. Maksudnya narong kelas yo aja peksa. Narong kelas yo aja peksa. Lho ngiyaya nyaran ora nggo iklan yo ora kasil. Iklan sik tawa-tawa nek kowe wong saleh tapi yes wae. Makome jek ngono. Aja anyaran ngiyai terus al ilmu yu'ta layati ora mangan kowe. Jajal hakim ini al ilmu yu'ta. Nak seneng ngaji ning aku, aja aku mbok undang. Wes. Kira-kira piye nasibe jajal ngono. Kukut. Pokoke arung wayahe iku aja diwayahan. Ya padha arung wayahe ora usah waya. Malah ruwet iki. Hilang loro karo. Ora 1 tambah 1 2 tapi kosong. Orang Madura 1 tambah 1 kosong. Karena yang satu lari, yang satu lari. Min 1. 1 tambah 1 min 1 ya berarti. Dari kau temu kono kabeh makna khauful makhluk ora khaufu wa iku bi annahum qaumul sing la yafqahun dasar ra pahaman. Wong pangeran sing luwih nyata kok ora wedi sing ambek makhluk. Wedi.
La yuqatilanakum ora padha merangi sapa al munafiqun kumeng sira kabeh. Ail yahud misale aduh mriki mari tafsirikum yahud. Ya sing ngene iki ora mengikat. La yuqatilunakum jami'an. Duh. Kadang iso nambah wong ngene ngaji jalane niku kudu anut soal ayo qatiluna kum merangi sapa ngake kum sira kabeh Yahud jami'an halis kabeh mustamiin hale kumpul kabeh ila fikuron kecuali dalam beberapa perkampungan mukhassaratin kan dibentengi ame warai juduren to perang tapi umat mimut kok gurine tembok suren tegese misale gurine pager fikiratin judur kira kita apa ame warai judur nak to mriki suren Mas judren apa nak kira kita apa judur ame warai judur bak suhum bainahum sadid utahe perangi mereka harb benam antarane kabeh sadid banget tasabu nyangka sira hum ing kabeh jami'an halis kabeh mustamiin hale kompak kabeh wa kulhum hale atine kabeh ku satta beda-beda. Lan iki kula suwun kalau jenengan orang soleh orang baik jangan pernah memuji musuh. Jangan pernah memuji napa musuh. Kaya adate Allah ora tau muji musuh. Kadang-kadang kita dadi wong soleh ku cemen. Malah muji napa? Misalnya gini. Kita misalnya NU misalnya atau pesantren. Orang di luar pesantren tuh kok rukun-rukun kok baik-baik saling menolong. Seakan-akan kita ini yang enggak pecus ngurus silaturahim. Padahal Allah itu tidak punya adat seperti itu. Semua yang kamu lihat di luaran sana sama partai tertentu solid, ormas tertentu solid, komunitas tertentu solid, kabeh ku podo kabeh tasabum jami'a wa qulbuhum sadda. Kadang-kadang kita ini lucu kan, kita punya keluarga yang normal kan kakak be adik ra cocok, wong tua be anak. Nek mati ae ora usah ngomong, aku delok wong liya kok harmonis mbek bojo. Jare sapa? Lah Tuhan nek pengajian gandengan mbek bojone. Pengajian. Didelok wong akeh terus ana kiai liya iku lho delok kiai harmonis. Padha kabeh. Ya ora ngono Mas, bareng ro MC lah kok iku maksudnya. Maksudnya padha kabeh donya. Maksudnya ketika kita konflik ambek adik, ambek kakak, ambek dulur, ambek keluarga, orang lain juga sama. Kira usah dari pangeran itu tahsabum jami'a wa qulubuhum. Sekarang di politik, di ormas Islam dia misalnya podo-podo NU ono garis macam-macam. Kok di internal garis iku ono garis meneh. Keluarga ya gitu, podo-podo santri ono jenis toriko, jenis dalail, jenis tirakat. Macam-macam lah. Ono jenis di manganggur mondok, macam-macam. Podo-podo ngaji jalale ono jenis golek ilmu, jenis penting rane ngomah, jenis penting ono tumpangan. Jenis kulaan kok didol macam-macam. Kabeh iku padha tasabum jami'a wa qulubuhum. Lah timbangke nganggep musuh solid. Orang di luaran sana itu sehat-sehat komunitasnya. Wah, Eropa itu rukun-rukun, ndak kayak Timur Tengah, padha kabeh. Seakan-akan yang salah itu hanya kita. Orang usah ngono, padha kabeh dunya. Nek dhewe mbamon dunya rasa teliti hak padha kabeh. Lah kok saged pangerane iku padha, ndak ra produke padha-padha. Mbamon ada nek guyon pangerane iku padha. Ndak ra modele padha. Ya ngono kabeh to ha, kaire sabar, Bang Sugih kepen apa ya. Padha kabeh lakone wong lanang ora usah mbok teliti. Polane yo padha. Ora beda plus iku. Lan kula paling mengenang Mas, awal-awal aku ngiyai di open house. Kula niki kan wis uzlah, sing sowan rodok haram, ora pernah sepuh. Ana wong melarat, ibu-ibu melarat tenan Mas. Melarat. Kula di open house. Gus, kula dongakno bojo kula sugih. Tak dongakno donga kula iku mandi, te resikone iku dhuwur. Napa Gus resikone? Nah sugih pertama digenti omahmu, bariku mobil, ketiga kowe aku. Mereka barang omah apik, mobil apik lho kok sing isi iki. Terus akhirnya sing wedok mendingan. Nggih pun Gus kere lah. Ya alhamdulillah kere nganti saiki. Wong lanang ngono, jajal misalnya ki ndek bojo. Nggih. Omah gedung tingkat 3, ana kolam renang apik, mobil Alphard 3. Patwal apik. Terus bojomu iku ngene iku. Sing mbok evaluasi sapa? Omah wis, mobil wis. Evaluasi berikutnya apa? Podo waliane ya podo Mas, kampung-kampung sing mendadak sugih, sing wedok, lala warisan sing wedok. Sing wedok sing duwe warisan tanah di toko Pertamina sing dievaluasi sapa? Dari kauane daerah kono, walago sing rapak waki. Mobil wis ditata. Omah wis ditata, bareng ngono lanangane.
Kok ngene? Wes, lah ngono iku sak donya ora usah mbok teliti, polane yo padha. Ngono lho maksude kowe. Dewe Mbak Munda yo lek mbok teliti-teliti la opo? Wong pangerane iku. Ya perang ya padha, lagi saiki kayak delok perang Gaza, Palestina. Lah Indonesia lagi wingi ya, merdeka lagi pirang. Tahun tiba-tiba bom ning Surabaya sing ra meledos mbok delok ijek wae. Ya lagi wingi. Bedane wingi kayak ditonton saiki. Tane pola sosial lagi tangan dibodoni wong, macam-macam. Rasa diterusno nih, wis ngono kabeh. Kabeh mulai dhisik prospek secara ekonomi. Tak kono ning tareh-tareh. Nganti ana wong kepengin nguasai Ka'bah sedurunge Nabi kono taun apa? Taun gajah. Iku penguasane kepengin nguasai Ka'bah mergo apa? Ya ngono iku wis kuno nganti saiki rasa diterusno. Wis ngono. Bedane saiki luwih Islami. Cerita fadhaile luwih syar'i. Maine halus loh. Tapi motifnya itu ya rasa dijerok-jerok mungkin itu alim-alim tenan iso ngaji-ngajinan bodoh nih bayi-bayi gitu mungkin yang ngerti lah dunia itu ya ngono karena apa di zaman kok apa orang mau nguasai itu demi apa nah, saya ini lebih halus ya, mainnya itu gak ketara. Jadi saya dikritik pangeran ya bodoh, ya staruna biati sama orang. Di saya ketara, ono wong istiftah hukum mestinya haram difatwani halal, mereka disuap. Saya ini orang nganti ngono kasaran, ini ku kasaran. Saya ini lebih halus, soft, detik sana. Apik lah, apik, makanya ini. Cantik ya mainnya cantik. Soalnya alhamdulillah saya guys. Nah, podo tasabum jami'a wa qulubuhum. Di saya antar pendekar ra cocok kan perang tanding. Ora cocok warani dituantang. Saiki ra cocok mainnya. Halo. Tapi ya tetep ae wa qulubuhum sat. Dong. Mane ngaji Quran ben ilmumu dididik Quran. Daripada kira ilmu sosiologi liyane Quran kan mendingan sangka Quran. Dan ketok kowe iku aman tu bi kitabillah wa aman tu bi kitabillah. Kok Allah tersinggung nek ana wong nyari khazanah di luar kitabnya. Sampai Allah ngendikan awalam yakfihim anna anzalna alaikal kitaba yutla alaihim. Mulane kula suwun ngaji Jalalain kafaro itu sam. Piye-piye ke tahu mencari-cari sesuatu ilmiah di luar Quran. Guling-gilingan ngono iku gak ngergani Allah, wong golek panduan kok gak sangka. Allah lagi tobat. Lah tobaté butuh pelatih mergo ora jelas. Angel temen rangko. Mergo Allah iku tersinggung nek ana wong golek-golek di luar ning kitabi. Iku ning gone apa awalam yakfihim anna anzalna alaikal kitaba yusal. Jadi pernah Sayyidina Umar kan seneng baca mas, seneng baca ketika ada kitab-kitab impor, buku-buku impor, songko ahli kitab, dia maca. Terus sempat kampanye, Sayyidina Umar kan pembaca, suka membaca. Sempat kampanye mas, kondo-kondo kancane coro Joko, aku di buku apik waca. Dan itu rata-rata ulama sing darani asbabun nuzul ayat itu termasuk peristiwa Umar. Nah ya misalnya kayak sosiologi delok kelakuane wong gak wis roh. Nah kelakuane wong ku ya ngene iki. Tasabum jami'a wa qulubuhum bojo ya padha kowe gayamu harmonis sak mergo wedi sak pangeran wis pirsa walan tastati antak dilu benanis wis ngerti mosok elek mbek ayu seneng padha wis pangeran wis ngilani rai kaya kowe ora mungkin lan niku ora mungkin rai-raimu wis tetep walan tastati antak dilu benanis kowe walau harostum wis tak kowe meksa lho ora iso wis dikilani wis. Lah opo kowe maca buku-buku tentang harmonis? Pangeran wis ngilani ora mungkin. Ora padha kok senenge padha. Gendut welek wireng kriting sing sitok wayu anyar. Langsung. Dok ketok asline kabeh.
Pangeran silane walan tasati anta itu benanis. Walau harostum aja. Ora mungkin. Mau pangeran oleh ngandani mau fala tamilu kul. Ya pokoke saiki aja nemen-nemen. Miring-miring sithik wae tapi. Ya miring-miring sithik ra apa-apa tapi aja. Dong. Jadi ngaji niati tobat bahwa kiku tolabtul ilma minal Quran wastafattul ilma minal Quran wan sobakhtu bil Quran. Kita itu kena insibah terbentuk ya oleh Quran. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah. Yo giling-gilingan. Mana kira sekali ngaji Jalalain dosamu coblok sebuah lagi. Wis tak yakin hakul yakin. Iku sirine kena apa tolabul ilmi iso gugur dosa. Paling enggak dengan tolabul ilmi kowe nganggep iman yakin nak mastermu kok Allah wa Rasul, itu minimal ya. Ya minimal kayak ngaji nganggep mastermu Allah wa Rasul. Tapi nak kira ngaji kan nganggep pikiranmu dewe ku master, pikirannya narasumber sing ra jelas-jelas ku yo mas, wong padha makhluke kok master-masteran iki piye to. Hadal qail yo makhluk, hadal mustami yo makhluk padha ra jelas. Lah ngene takoki pangeran ki mana mbek sapa, Cung? Kalian jenengan. Lah kowe nak nyimpul keadaan niku mentor kula rumu dari pangeran dadi pangeran niku sapa ya tobat wis tobat astagfirullahaladzim ya dadi rasa mbok teliti dunya kabeh iku tasabun jami'au wa qulubum syatta dadi ora usah ngenyek kelompokmu dhewe santriku mari gak solid grupku keluargaku ora solid kabeh keluarga ndi sing solid padha kabeh. Kalau kayak di bojo wayu nurut ngene-ngene malah pikirmu duwe sitok nurut enak ngene enak loro piye. Padha wae asline padha wae. Lah kok di bojo cerewet, golek sing ora. Bareng nurut taat. Wah duwe sitok ngene. Lah meneh loro. Utawa ngene nurut taat jebule can goblok. Ngowah dikon. Lolak lolo. Dadi nurute mergo lolak lolo ora perkara. Aduh. Waduh. Akhirnya golek papat sing beda jenis. Wes. Kowe dadi objek. Tolong dina harus mati wes bar. Mati jebule ra ono sing nangis ora. Lho isen lho, mati ra ditangisi. Yo, isin-isine mati ora ditangisi yo. Isen gak mi? Isen ya mati ra ditangisi isen. Ukuran bijasa. Aku dikonco mau mati tak kenapa mau mati? Wedi ra ditangisi. Lah kenapa ora minggat? Wedi gak digoleki itu. Lho minggat ra digoleki isen lho. Isen lho. Minggat gak digoleki isen gak? Oh isen ya. Saya mental langsung tuh. kena mental ya. Aduh. Jajal ya ngomong, aku saiki mau diundang, jebule orang undang tenan. Lara kok kena mental. Ya pokoknya nak sing rawakon hakikat wis ora usah jajal, demen kukut sekabiane, demen kukut. Ya dadi Allah mboten gadah adat muji musuh, tak baleni Allah mboten gadah adat muji musuh. Bahkan setan piyambak mbek Allah di prank cara sakniki di Allah ngendikan tentang setan. Inna kaida syaitani kana dhaifa. Mulane kula nu mboten cocok ana kiai pidato setan iku top sampai kiai Balam kiai iso sitoke bar sesa. Wong sekondang di murid swidake miber kabeh kena. Karo dene miber bareng lha opo. Mulang takir Pak kena malah mendo miber. Mulane aku tahu ana kiai cerita ngono. Kiai ini bar sesa padha dine. Lha apa miber mulane kena digodho setan. Maksudnya jenengan piye Gus? Miber kan top. Mulang takrib Pak kena lha apa miber akhirnya malah tengok-tengok mulang takrib ta mulang wujud kidam kok ora kena malah mibar mulane malah digodho setan penggawean malah apa dari kiai itu Gus ki ono wae yakin ja Injingnya sarahku nabi ku muji wong mulang ora muji wong miber lha malah ribet to ya ngono aku.
Sing jelas pangeran itu ora adat muji Musa. Misalnya setan dikomeni inna kaida syaiton kana. Dajal nak setan itu hebat. Dia ini kepingin menghentikan orang sujud. Sekarang orang sujud tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Wong tatonan wis sujud. Ya ta ora? Wong ning terminal wae salat yo salat sujud. Pemene kene kiai-kiai tenan. Lah iku kegagalan setan tak sukses setan. Kegagalan. Wayahe ngene jare fitnah gede mergo pemilu nyatane do ngaji jalalen. Yo kampanye pemilu damai. Kurang apane aja. Padahal setan senengane ayyuka abikum akumul adawata wal nyatane baik-baik saja. Gagal lah sukses. Setan enggak sehebat yang kamu puji. Jadi kalau nak mau Quran tenan ra kaya kowe, mau Quran tenan ternyata Allah gak ada adat muji Musa. Inna kaida syaitoni kana dhaifa. Bareng cerita Firaun itu ceritane pangeran tenggelame kaone. Ayo jajal coba contohno apa sing Allah muji ini komentari wong ahli kitab wong munafik tahsabun jami'a wa qulubuhum syatta. Setan dikomentari inna kaida syaitoni kana dhaifa. Enak lah, kowe muji suwetanmu, suwetan utok tenan. Ki bar sesa murid sudah miber kabeh. Ya justru miber iku masalah cara. Lah ora malah ora tau mulang kan ya. Lah misale terus delok sirkuit Mandalika. Bareng kok pindah Australia moro. Malah oleh ngaji kapan? Enggak misalnya umroh, orang kok sowan Nabi ning Ka'bah, ndelok madaeno. Mereka ndelok ndine kan malah ribet kan. Aduh sungkem ning Raudhah kan malah apik. Malah mibar. Ono-ono ae. Nek iso mulai malah repot kaduan. Kaduan lari gak go GPS. Aduh, apa ini berkesuwen mas? Boleh visa nentek. Wes apa dadi wong sing apik, sing seneng pangeran. Soale kula suwun ayat awalam yakfihim anna anzalna alaikal kitaba yusta'ali. Ini pokoke sing seneng pangeran, sing seneng banget. Ya seneng pangeran ya seneng melok panduane pangeran. Masuk panduane pangeran pokoke wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin sing apik. Tahsabum jami'a wa qulubuhum syatta'a mutafariqatun tegese beda-beda. Khilafal husban ora koyok sawangane. Mereka kan sawangane solid kumpul-kumpul, engko ya begredes bisa. Ya tukaran, sawangane damai jebule ya tukaran. La dikabi annahum qaumul la yakin. Dasar. Pokoke dalika cara Jawa dasar apa? Dasar gak ada akal. Tapi kowe sing ngerti ya padha alhamdulillah. Terus masaluhum fitarkil iman. Nanti contohnya wong akeh fitarkil iman kama talil ladina min qablihim qariban. Ini mirip-mirip kelakuane mereka qariban hal mirip-mirip di zaman yang qarib lan zaman sing baru. Lah ngene sing sering didhawuhna Mbah Mun. Kowe ora kudu memaksakan anut tafsir ning bab-bab seperti ini. Kalau ini kan perilaku kafir ahli kitab yang sekarang tuh mirip kafir ahli kitab dulu, sama-sama di waktu yang dekat. Maksudnya kafir zaman Nabi mirip kayak kafir zaman sedurunge Nabi di waktu yang dekat. Tapi mufasir yo maknane dekat tuh kelakuannya mirip apa? Bukan masalah timing waktu, tapi masalah perilaku. Lah ya ning Imam Suyuti milih itu masalah periode. Tapi mufasir yo iso milih masalah perilaku. Lah hal-hal seperti ini yo tafsir yo ben tetep tafsir, tidak mengikat. Tapi sing ngomong ngono aku aja kowe, lah nek kowe ngomong ya waduh. Ya selain iku wong ra ngandel barang yo. Ya disemasi ya bar kabeh ya maksudku yo wong jenenge ra pantes iku wong ra nguasai ilmune kok. Tapi nak sing ngendikan Mbah Mun kan memang beliau kuwatir nak jamae Quran ku ilang mergo terikat tafsir. Kan iso qoriban fil ahwal wal a'mal, iso qoriban fis zaman. Atau qoriban fihi mano. Kan yo mungkin kabeh. Wahum ahlu badri minal musyrikin sang ahli badri minal musyrikin da kukang padha ngicipi sapa ngake wa bala amrim ing akibat oleh mereka. Ukubatahu tegese ukubah amrihim. Di dunia dalam dunia misalnya minal qatli saking mati wa wiri lan ane. Ya kayak minal qatli ya sama. Dulu itu yang namanya adab di dunia contohnya itu terbunuh no?
Kayak kufaru Quraisyin nasibnya itu maktulun fi Badrin apa? Dulu kufaru Quraisyin nasibnya itu maktuluna fi Badrin. Nah, mungkin sekarang bentuk khizyu sekarang itu enggak seperti dulu. Enggak seperti dulu. Misalnya nyuwun sewu diwalik, ada orang muji Israel. Israel itu hebat, enggak pernah dikalahkan ini. Tapi nyatanya hebatnya di mana? Mulai dulu benci Palestina juga nggak pernah bisa menghilangkan. Kan kamu bisa muji di balik. Palestina itu hebat kayak gitu didolimi tetap eksis. Terus saya oposisi muji kadang kan bisa diwalik, apa? Misalnya kue, kamu tuh terbelakang mulai dhisik kok melarat. Ya justru hebat melarat terus kok bertahan. Pokoknya dong ya. Pokoknya ngono lah urip ora usah. Ora usah muji musuh, muji awakmu dhewe lah. Susah apa sih muji awakmu dhewe? Ya, istiqomah. Kenapa tetap bertahan? Masalahnya apa? Saya melarat jute baik-baik saja. Cuma ya semacam-macam. Ya eling-eling. Walau lan tetep kedua kada pun siksa alimun kang larakno limun tegese ingkang larakno fil akhiratil akhirat. Matalhum te padane wong akeh edon fi samaihim utawa fi simain nang rukune wong akeh minal munafikin wa takhallu fi lan karine wong akeh anhum. Saking ikilah wa ta fi samaihim minal munafikin wa takhallu fi lan oleh nyulayani wong akeh. Anhum sange ahli kitab atau sange munafikin. Pokoknya gayane rukun. Tapi ketika nyata ada perang kan mereka takhalluf nama? Kan jare munafik kowe nak musuhan mbek Muhammad tak belo mati-matian. Ternyata ya ndak. Berarti kan takhalluf ha? Tak tadi. Iku kama tali setan iku peradane setan. Nah, kelakuane mereka kok setan iki. Setan ngene, "Izqala lil insani kfur." Setan seneng. Kafir ora usah percaya mbek Allah, bareng wong kafir, gak aku rawani lah ngadepi Allah. Setan iki lucu. Seneng nek ana wong kafiri Allah, tapi dekne dhewe kon kafir ra gelem. Setan roh swarga neraka roh tenan neraka panas roh langsung dekne. Dadi nek ana wong kafir jare setan goblok. Takon kafir kok. Bareng takok lha kowe dhewe ngingkari apa ora gak indi akhafu wa rabbal alam. Ngawur aku roh tenan wedi. Lha ku yo balamu. Aduh. Lah iya ternyata setan sehina ini. Kowe kan duwe iktimat Allah kan nikmal mola nikman. Setan itu ternyata ngadepi Allah rawani ya mletene ngono ngadepi Allah iku. Gawani muni falam maka faraqala inni bari'u minka. Ini satu ning sun bari'u nebaran mingka kang sira insan insan sing bento mau kowe kok kafir barang lha apa? Wong aku dhewe inna akhafu wa rabbal alamin. Aku wedi pangeran. Tapi kitban hale goro minisangi setan ora ya. Mulane dawuh pangeran fakana akibatahuma. Fakana mongko ana iku akibatahuma dadi akibate setan lan wong sing dilajutno. Ail gawi tegese wong sing lacut wal muhwilan sing lanjutno. Kowe roh gawi iku. Wis pokoke iku balamu kabeh gawi mek muhwi. Wa Qur'an diwaca birofi apa? Wa Qur'an diwaca apa akibatuma birofi lan rofa ismu kana dadi isme kana. Nah kira kita kan fakana akibatahuma annahuma mas. Jadi annahuma dadi isime kana paham ya. Nek sebagian qiraah niku akibatuhuma. Dadi sing dadi isime kana iku akibatuhuma. Jenenge apa wa quri'a birrafi berarti ismu kana. Annahuma sak temene setan lan sing dilajutno finnar khalidaini fiha. Mergo apa tetep mangkel kowe ku wedi aku wong liya mbok kon nglawan aku. Tan setan kowe ku wedi aku wong liya mbok kon nglawan. Barang wis nglawan aku kowe darani wong ku goblok. Wong kok wani pangeran goblok. Tapi setan tetap nyesatno wong nggo kegiatan. Kowe ngerti nak salah kok nggo kegiatan. Lan jawab neraka kabeh kok loro-lorone neraka kabeh. Lho bareng neraka, lho setan kok ora berkutil. Mulane Allah gak diadat ngelemu so mletemu ngono bareng neraka kejet. Kejet. Mesti nak mlete ngono neraka iku pateni, diobongno neraka terus neraka padamkan keren lho. Mlete bono neraka kejet. Ramutu cara kene ramutu. Nah, jadi Allah gak diadat muji napa musuh eling-eling. Allah mboten gak ada adat muji musuh. Nah, masalah kita sekarang kita sering muji musuh. Mestinya kowe nak nganggep Israel hebat karena bisa seperti itu, Palestina juga hebat mulai dulu kayak gitu di gembor yang nggak pernah hilang. Kowe nak nganggep wong liya di luar sana hebat, sugih di Alphard, kowe yo hebat. Tanpa itu semua sudah seneng. Lemune ya ora kalah, bobot tubuhnya ya ora kalah. Kurang apa nih? Kolam renangnya ya
kalah. Wong sugih ning Jakarta Mas, kolam renang paling 20 meter kali 20 meter. Wong melarat laut. Ambek Bengawan Solo. Nyemplung kok kali kethek. Sementing aja mati. Kurang apa nih? Tetap luas di kolam renang itu. Wah ora duwe. Suwe penak dadi. Wae dadi wong luas tenang, ora donya tenang. Ya, aja koyo setan kok mlebu neraka bareng. Wadali kae jazaa'ud dzalimin walase wong zalim. Dadi walase wong zalim kabeh il kafirin. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqu sira kabeh to jaga sira kabeh Allah wal tangtunan becik angen-angen sapa nafsun awa-awaan ma ing apa wae kodamat kang iso nyuguhno gawe amal sing ditabungno sapa nafsun ligotin kono dina sesuk. Mesti wong iku kudu ngamal sok mben dienggo tabungan sing wis mbok jokno piye? Amal kamu wis mbok jokno ning akhirat sehingga sok ben karek nitik napa? Karek nitik. Disebut wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indahu. Jadi seorang tuh harus sebanyak mungkin nabung yang kamu kirimkan dulu. Enggak karek nitik. Jenenge apa? Wal tangdur nafsum maqat. Artinya gini, yang kamu setorkan ke Allah itu apa? Iku angen-angen, amal hasanah atau amal saya. Iku pikir jeng. Jika kok mbok jupuk ning arepe apa kowe milih isin ta milih seneng, nak milih seneng ya kowe ngamal sing apik jika dokumen di sana itu baik. Nah iku jenenge makot damat liqati. El yaumil kiamat tegese dina kiamat. Watakulan wedya sira kabeh Allah utawa jaga sira kabeh Allah ing Allah. Inna wa satuna Allah khabirun iku dat sing pirsa bima ta'malu. Wala takunu lan aja ana sira kabeh kalladina kang wong akeh nasu kang nglalekno sapa ladina Allah. Taraku tegese ninggal sapa ladina atau ing taat ning Allah fa ansahum anfusahum mongko nglalekno sapa Allah ing kabeh anfusahum awak dhewe wong kabeh wong nak lali Allah dibikin lali apa yang maslahat bagi dia. Misalnya wong ra wedi Allah akhirnya narkoba, wong ra wedi Allah akhirnya melakukan kejahatan, misalnya merkosa atau maling, bahkan dia enggak tahu cara ngelola dirinya sendiri. Wong jare seneng awake kok mengakibatkan dia di penjara, dia di lucu kan? Jadi orang kalau lupa aturan Allah pasti dia juga lupa tentang dirinya. Lalu apa direwangi merkosa, menjahat, akhirnya yang susah juga dia. Lalu jenenge Allah kalladzina nasu apa wala takunu kalladzina nasu mesti diakibat fa ansahum anfusahum. Dia pasti lupa dirinya padahal mereka orang-orang mencintai dirinya. Jadi gara-gara gak taat melakukan sesuatu yang bahkan merugikan dirinya. Lagi sing tafsirnya ayu qaddimu laha khairan. Saya ulang lagi, ini juga tidak mengikat. Imam Suyuti kan ngendikan ojo sampai ke lali sok ben ora sangu. Ayu qaddimu laha khairan. Tapi nak cara kula ya enggak usah urusan akhirat masih ning donya lah udah sampai kamu katanya mencintai diri Anda kemudian Anda lupa diri Anda. Kira ruwet kan? Mulane dawuh ulama ya man arafa nafsahu arafa atau man arafa nafsu iso diwolak-walik kowe nak kenal pangeran akhirnya kenal awakmu. Atau kowe kenal awakmu, nak kowe iku trimo makhluk, mudabbar, musakhkhar, ya kowe kenal pangeran. Ya paling bahaya tuh kalau kita ngalami fa'ansahum anfusahum. Wis ngerti nak agama iku ngajak ikhlas, kira ikhlas. Akhirnya terkenal kiai yang bergantung materi, akhirnya dihancurkan oleh materi kan. Yang dhisik ku duwe tumpangan ku senenge ra karuan. Bareng duwe Innova ketemu kiai-kiai sing di Alphard, maksa tuku. Akhirnya dilah ngarepe pejabat, dilah ngarepe wong sugih lha opo urip ngene iku lha opo. Padahal zaman melarat muni nikmal maula wiridan mbek sowo nang ora. Nikmal maula wa nikman nasir. Mau sampe begenti nikmal Alphard. Bocah ora dur. Nek nikmal maula yo nikmal maula terus hasbiyallah nikmal wakil nikmal maula. Wes aja hasbiya alfulus hasbi sapa raja ora Arab. Jogeto asline. Tomae wis suwi wis kepingin. Orang keturutan ya. Dadi akhirnya sik gremeng. Ya wa eling-eling wala takunu kalladzina nasuwaha mesti fa ansahum anfusahum. Ayo kok diminta nglakoni utawa nyuwakno sapa ngake halil anfus khairan kafian. Jogeman kowe lali gak sangu sehingga kamu tidak mengirimkan catatan kebaikan. Ulai kate mongkono kabeh hum ya ulai wal fasikun fasik. Kowe tak kandhani la yastawi ashabun nar ashabul jannah. Mergo nak catatan elek mlebune ashabun nar.
Nak catatan apik iku mlebune ashabul. Lah iku ora padha, jeng pengen oleh kandhani ya sederhana, ora penak, jeng neraka ora penak tak kandhani kuwi. Nak neraka ora kepenak ya aja ngirim catatan sing memastikan Anda penduduk neraka. Ora penak, wis tak kandhani neraka iku ora kepenak. Sing kepenak ashabul jannah. Utahe penduduk swarga hum ya ashabul jannah iku al-faizuna iku sing bejo kabeh. Lau anzalna umpama nurono ingsun hadal Qur'an ala jabalin ngatasi gunung wajilan den gawe fi'il jam jabal apa tamyisun iso mikir kal insan misale didadekno gunung kaya manusa la ra'aita tine ningali sira ing jabal khosyan hal ingkang khusyuk mutasaddi antara ingkang pecah mutasaddikon min khosyatillah umpama gunung tak kei Qur'an saking khusyuke saking wedine nganti pecah ora kaya kowe ndablek watil kal amsal te mengkono-kono perumpamaan mazkura kuna dirbuah gawe ingsun ing amsal linasi kedhe manusa la Allahu menawa nasi kaya tafakkuruna gelem mikir sapa nas fayuk minun mongko gelem iman sapa nas wa ta'ala iku alladzi dzat wa alladzi la ilaha illahu alimul ghaibi kang pirsa alam ghaib wa syahada lan pirsa alam sing ketok misale sirri dikse alam sing ora ketok wal anati alam sing ketok Allah iku ketok kabeh lha iki ketok teorine bener wong usul fikih Mas wong usul fikih iku sering ngendikan bahasa ya iku ngikuti mukhatab bahasa itu sering ngikuti karena di mata Allah itu tidak ada ghaib tapi tetap istilah alimul ghaibi saya tak bedai alam ghaib binisbat ke kita itu kan kayak swarga neraka yang sekarang atau jin kayak kan gak roh jin bagi Allah kan tidak ada ghaib semuanya kan musyahad nah tapi Allah nganggo istilah sing mbok pahami nak ngono iku ghaib sehingga Allah nyifati dirine aku pirsa alimul ghaibi sajane ora ana bagi Allah ghaib dong nggih begitu juga misalnya ngene Mas orang itu dibunuh orang yang enggak dikenal kok gak dikenal piye bapaknya pembunuh ya kenal iki kancane ya kenal mesti dong nggih utawa ngene wah itu kalau sedekah rahasia sing disedekahi ya roh ya jadi semua bahasa dong nggih kaya tohal sahibul fadilah yo cara MC aja cara hakikat ngono kan ndak nganti sepira sahibul fadilah ya wae karo dadi bahasa itu sering ikuti mukhatab ketimbang ya dadi kene alimul ghaib padahal la ghaiba indallah binisbati lawa kan ndak ada jadi sering kadang-kadang ulama usul fikih itu ketok teori niku bener misalnya Allah menang ngendikan wa huwa ahwanu alaih padahal fi'luwah wahid enggak ada ahwan, enggak ada hayyin semuanya di mata Allah kun fayakun tapi misalnya Allah gawe kowe luwih ruwet digawe ruwet wis utange akeh kasus akeh tetep urip gawe sarap ngono kan luwih angel Bang ya tak baleni kok misalnya Allah gawe sarape wong mapan kan gampang iki gawe sarape wong sing raine gedhek dua blek utange akeh urip guyune tetep banter lho desen ngono iku kan akhirnya Allah ngistilahno dzate iku ana ahwan ana hayyin padahal binisbat ilawa fi'luwah wahid yaiku kun jadi gamane nek cara dhahir Allah misalnya lho ditakoki Allah jenengan damel pengusaha sukses guyu kalian tiang fakir welek duwe utange akeh guyu angel di cara dhahir kan angel kan butuh kedablekan tertentu butuh sarap gedek butuh dong ya cara dhahir nah ternyata Allah ya kayak istilah itu wahwa kayak Allah nanti ngendikan la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas padahal cara Allah ya padha wae kayak gunung ya kun gawe raimu ya jadi mulane kadang itu ya mulane pentingnya ngaji usul fikih ben ngerti bahasa itu nisbatnya pada siapa ya pada mukhatab kadang-kadang ya pada mukhatab ya karek engko delok siakul kalam tapi apapun itu ana ilmune lah kabeh iku ana ilmune binisbat mukhatab ngene misale ngene ha wong sugih Jakarta kale wong sugih Jakarta muni aku ora duwe dhuwit wis miliatan dibangun itu ha duwe hasil pidato piro ya misalnya Pak Yusuf Kala sambat ra duwe dhuwit mek toha muni dhuwit akeh wae ganti lah misalnya toha dhuwit ku akeh dhuwit balik tak piro ambek pengusaha top Jakarta muni ora duwe nih dong ya itu kan nisbatnya kan pada mukhotab pada alkohol maksudnya itu neng lah sinauku nganti ngono kok terus mbok musuhi kowe jadi aku sinau ulumul Quran nganti ngono
Ya ora niat pamer ya ben-ben kowe ngerti nak. Kabeh ana ilmune, jebudan bodoh ni. Wa ta'ala ar-Rahmanur Rahim wa Allah la ilaha illahu al-Malikul Quddus kang dadi raja al-Quddus kang banget sucine. Maknane banget sucine atau hiru sing kang suci amala yaliku sang apa sing ora patut ning Allah. Kamane Allah itu selalu agung. Assalam, Allah udus salamah minan naqais. Allah tidak akan kena zaman, kena tergerus zaman apapun. Tetap selalu selamat. Allahumma antas salam wa minkas salam. Udus salaman kang duweni selamat minan naqais sing pira-pira kekurangan apapun. Al mukmin kang benerno sing bener. Ilmu musaddiqu misale sing bener rusulahu ing rusule Allah. Misale bi khalqil mu'jizati kelan gawe mukjizat lahu maring rusul. Tapi ya misalnya karena Rasul sudah benar dengan dirinya sendiri. Umpama Rasul gak ada mukjizat pun ya sudah jadi orang yang benar. Karena Nabi pun sudah benar dengan dirinya sendiri. Al-Muhaimin sing nguatno kebenaran utawa sing neliti kebenaran. Min haimana yuhaiminu idza kana nalikane ana misale sapa wong raqiban alas. Ai syahid sing kang ngeseni ala ibadi ngatasi ibadah wa bi amali. Jadi nak tenggene kamus idza kana nalikane ana sapa wong nak teng kamus ya, tapi nak aplikasine teng mriki ya tentang Allah. Asyahid tegese kang nyekseni ala ibadi ngatasi pira-pira kaulan Allah fi amalim kan ngamal-ngamal ibad. Al Aziz kang mulya utawa kang kuat, ail qawi tegese kang kuat. Al Jabbar kang misale zat sing meksa, kowe ra kepen tuwek ya tuwek, ora diutang ya diutang, ora katut babar ya katut. Wis macam-macam, kepengin tobat ya urung tobat. Tapi kok kowe ra kepen tobat, awang ngertakno tobat ujug-ujug. Misale kuwatut babon ujug sadar. Kuwatut donya ujug-ujug waduh, bisa buru apa samurai ujug-ujug tobat. Meskipun ngenteni kebodon. Al Jabbar. Manane Jabarut sing meksa sapa Allah khalqahu ing makhluk Allah alama ing atase apa ya roda kang ngersakno sapa Allah ing mak. Kowe kepengin nom terus nyatane dipaksa tuwek. Ra kepengin elek dipaksa dadi elek. Karena Allah Al Jabbar yang bisa memaksa Anda. Al Mutakabbir zat sing adoh. Sombong maknane ngadui, kaya wong mulane wong sombong diarani iku sombong mergo menjauhi sesuatu. Kalau wong melarat kok mlaku gedhe-gedhe kan diarani sombong. Dia menghindari status melarat. Paham ya? Kaya wong goblok ngomong nastis-tos menghindari status goblok. Dadi mutakabbir itu dia takabbaro amma fi nafsi, dia itu membesarkan dirinya di atas kapasitasnya. Corong semaan ngene lho bijus siji kowe tok lu aja padahal ku yo gatul guri-guri. Lah pas lanya banter pas gatul lon. Iku ya mutakabbir dadi niku. Pidato ya padha ngomong kaya dekne paling saleh. Penting hak adami diselesekno kaya ra diutang lho ya. Wong ngene kan akeh mengelabui. Jogeman kecoba wong wedok kaya niku kan mutakabbir kaya. Ada coba dhewe. Dong ya. Lah mulane sing berak takabur Allah tok, mergo apa memang enggak kena kasus itu semua. Nah, memang nyata, makanya sifat takabur hanya sah miliknya Allah. Ketika Allah besar, enggak perlu merasa besar ya, memang hakikatnya itu besar. Dari mutakabir dari kata kabir. Nah, kalau kamu kan mutakabir, ora adune kok diaduk. Misalnya ini, wong kapasitasnya 1 juta, kok diutang 2 juta, itu ya mutakabir. Kan enggak sadar kelasnya, enggak sadar apa? Kelas. Pokoknya mutakabir itu orang gede di gede-gede. Mereka sangka wazan tafa'ala, kadang kan maknanya takalluf apa? Takalluf. Jadi tasajja, takallafas saja walisa fihi saja. Takabbara berarti takallafa al-kibra walisa fihi kabir. Jadi pokoknya memaksakan, no? Jadi orang alim tapi guayane nak mulang kayak wong alim, gak ngerti waya rofa waca jer. Maca takbir rofa diwaca jer, tapi gayane ngalim. Nah, gue mutakabir. Terus ngamati Indonesia, wong ketua RT era menang kok ngamati pilpres. Ngomong mengamat jajal, kon kompetisi jadi ketua RT. Podo ya, wadang seminar keluarga sakinah. Jadi trik ngelola istri gini, mulai gantung memprek. Iku yang mutakabir. Sajane ora usah ngono, misalnya seminar keluarga sakinah ngomongnya jujur. Keluarga sakinah itu khayal. Sesuatu yang tidak faktual. Udah enggak apa-apa kalau kamu ngayal, punya istri yang nurut, yang cantik. Monggo, khayal. Ngomong jujur aja. Tapi secara faktual. Biasa. Nggak kena kode, misalnya Indonesia itu gimana? Indonesia. Yes.
Kalau ingin kaya, semuanya baik-baik saja. Anak lagi loro ya aja rasakno wis biasa wae. Cara bapak, jenengan melarat wis suwe tenang ae ora usah susu kok sugih. Barang njek ijazah sugih tenan Mas. Bariku melarat nek lho tenan to nak ra kulino. Ora biasa. Itu kali wong Jawa nek omongan mangan daging kok wong Arab mencret yakin. Ora dune. Ayo. Wong Arab tenang ae. Tapi padha wong Arab makani kangkung kok kowe lemes. Ora kulino ngono-ngono. Ora dune diadu-adune. Subhanallah. Allah selalu suci. Nazah bersihna sapa Allah nafsu ing dadi Allah amma sing apa isrikuna kang lakoni syirik sapa ngake bi iklan apa. Bi iklan ma ing yusrikuna wa bi. Wa ta Allah al-khaliqu dat sing gawe. Muga liyane kabeh makhluk. Al-bari kang mujudna. Ail munsyi'u tegese mujudna menal adam saking ketiadaan. Al-musawwir sing bentuk kowe. Kowe kan ya ra kepen to dirung ngene iki, tapi wis ditakdir pese. Ya ra kepen ireng ngene iki ditakdir. Ireng ben nunjukno anak kowe iku dhaif. Tapi Allah kepengen kowe iku seneng, akhirnya digawe pokrol. Nganti lali nak dhaif. Nganti lali nak. Wis ngono-ngono lah penting seneng wis. Top wis. Lahu tetep kudu wa asmaul te pira-pira sifat al husna kang agung to kang apik kang luhur ayat 1 tegese 9 wa tisuna 90 al waridu kang tumeka biya bil asmaul husna wal hadisu hadis wal husna tilafat husna muannasul ahsan muannase lafat ahsan yusabihu maca tasbih to nyucikaken lahu maring Allah apa ma apa fi samawati ing pira-pira langit wal ardi wa wa ta Allah al aziz zat sing agung al hakimu terdat sing bijak takut damus dhisik apa sifat utawa takut damus dhisik apa wal azizul hakim awalaha ing kawitane surah nggih awal surah kan subhanallah ma fis samawati wa ma fil ardi wa wal aziz to waca takut damus dhisik apa awaluha yo kali bener apalah takut damus dhisik apa wal azizul hakim awalaha wali skarpus urip ngono apa takut damus dhisik apa wal azizul hakim awalaha ing kawitane surah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi di channel ini. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan pada junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Telah kita simak bersama kajian Ghosbah Kiai Haji Ahmad Bauddin Nur Salim. Semoga apa yang disampaikan oleh beliau dapat bermanfaat untuk kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.